niku. Nah, niki asmane Mbak Tepake. Asli saya pundi? Mas Garing. Saking dua garbane budi. Ya biyen saiki Matur dhewe. Nggih. Saking Kula saking Karanganyar. Karanganyare. Karanganyar pun menjajah Popongan. Nggih kita sak timur Solo, kita Solo kita terus enten Bangjo Gede, Prowiman kita mulai, enten mencet belok kiri, terus enten Biagung Putih iki. Pemaku ya. Burine. Nggih. Nggih, Pak. Omah kula niku mboten kok sombong. Ora sombong lho. Itu ngarep yo pirang. Wah, Pak, Jepara. Mungkin tangan raya kok. Brokno sisane kok. Wah, kancaku biyen iku Solo ki aku lho Mbak Ema. Ana kali omah ngerti aku wong Solo. Tawangan Solo, Palu, Jaten. Oh, makane jenengan barang. Das semua bensin. Kulo ki wis ngerti aku bensin. Aneh. Wong Mas Karwo dalang sip kok. Oh, nanggap Mas Karwo padha karo wong iku angsarake. Padha barang iki. Wah, tirakate kenceng. Gentur tirakate. Ingkong ora kok nggo bengawan ora kok ngangli. Lah nek ndi? Kali asat dikukumi. Tapi jenengan ngomong Iki tenan dalang elok ini. jam sukses ya, Pak. Saya Mas. Nggih. Kulo dene. Nah, kalau itu saya kan jane laris seperti itu. Kayak Purworejo niku beda kali kok jogetan lho Mas Gareng. Jadi apik, murah, Sing Mas. nggih. Apa? Pak Ajar. Apa tahu? Belum ora kaya ngene iki. Tidaknya kan kamu lihat di PMX kilo 80 saiki. Pak ngerti? Wong kuwi limited lho dumbel. Limited. Wah, alhamdulillah. Purworejo niku beda malah dadi jogetan. Nek mriko niku dalan ajaran niku paling mboten 30 juta. Nggih. Nah, mriki niku seperti pokoke dihitung cukup dadi sedulur mawon. Intine Mas Nako, orang rembug bayaran. Ning sing penting budaya wayang tetep ngrembaka. Nah, atas. Salah satunya pemerintah yang peduli orang menguriwi ning yo urip-urip adalah pemerintah oleh Kabupaten Purworejo. Syukuran manggape ora neko-neko budayane dhewe wayang. Tepuk tangan untuk masyarakat Purworejo. Amin, mugi-mugi. Itu niki lho. Yo ngene iki lho, Pak. Tumanku kaya ngene iki lho, Pak. Yo ngene iki, pejabat sing apik iki cukup diam ngerti nanggap. Ora mung pidato, mari kita melestarikan budaya. Nek ora tau nanggap kecut. Reng, bahasa kita tinggal kondur. Contoh kami ini Ngene iki lho. biasa sekali. Lho iya, pokoke manut karo Pak Zainuddin apik-apik. Siapa jembet? Kuwi manut Pak Zainuddin anak kula loro niku dadi kabeh. Dadi pejabat Kali Pak Zainuddin ditempatkan satu di Semarang dadi anggota dewan. dan di Dandan kae, Pak, tenang kae. dandan dinamika. Ya, Pak kira yo, Mbak. Sing ngomong iki bisa ngono. Ditempatkan sama beliau Pak Zainuddin di Boyolali. Maaf, Mbak ya. Pemerintahan Wakati Biruda, Wakil itu apa, Mas? wakil ketua atau kepala penitipan mobil dan sepeda. Akhir. Kan masalah di sini nyambut gawe. Sini nyambut gawe. Oh, parkir hasil gede kok. Sedina sak yuta kok. Karo nyolong bel. Pengemis karo yoga masih gede wong ngemis lho. Ono Bagjo niku sing datang kanggo dicat perak yo rasa dina penghasilan iki yo. 500.000. Berarti ketemu karo bocah sing ora nakoni nggih. Podo. Berarti, Pak. Nah, sesuk kamu dicek. Hah? Nek tengah dalan. Nah, terus apa? Tapi diberi lagi masih. Aku belum kenai 10 juta. Aku belum kaya kuwi lho. Widol berdicat putih. Ngeten iki sampeyan kiran 10 juta. Lah, masak wis dadi mau wis golok klosok karo masuk. Enggak pengen ayo. Pak, apa sampe? Apa ngono? Aku iki Ini kulitnya. wirangku iki sing nutupi kono. Wirange kono sing nutupi aku. Waduh penting. Nek kan aku bojo tetep siji rek, bojomu ora pasu. Bojone siji, Pak. Jopo siji.
duwe siji Boten Pak. Boten kok. Kalau itu siji Pak. Iya. Lah sing palur Jadi ini Pak. nggih. Iya, kalau iso iki mengiki susuran Korea. Ya. Sing palur. Sebelum ini mau Heeh. jadi kalau berkulit yang palur, kalau tahu dia anak telu. Nah, saya ini kalau ini transmigrasi, kok transmigrasi mulai nang Wonogiri nang cakete Pak Jainudin. Lah ngopo kok kuwi iki sik dadi iki ngopo kok kalur kok dadak kuwi ning Wonogiri. Dicukupi umroh bablas transmigrasi lho. Nek kan saiki wis entuk gantine sing luwih apik. Wis pokoke penting wedok. Sapi gelem berarti. Jare pengen wedok sapi? Ya wong bawa kadang ki apa ngono lho. Nah, kan ukuran putih kok projek. Reng Mbak Eva iki wonten pamundhut. Nggih, siji saking Wiyorolor Banguntapan Bantul. Nggih. Mereka Korea saking Sengkawaljo ngerasaken lelagon ninggal katresnan itu kagem anak kula ning Gendis Wandani Jati Purnomo niki wonten Bantul nggih bisa lajeng menika saking bocah dhewe Sengkawaljo saking mendhebedoan lajeng malih wonten pamundhut kadang wono kula laku capek gunung. Mbok daturke sing pundi Mbak Eva Mas Gareng Mun pundi mawon kula